Ya, aku acting kok ya tak lebone. Dadi teteri to cang 4 meter. Batang baru. Batang baru. Ora duwe mayung mlon. Pecah duwe mayung itu. Ora Jawa leci re wong e. Oh.
langsung. Hah? Payu lagi. Gede sini langsung ini ya. Pijane nek kono anu rentek, rentek. Lah iya, batin ini aja gua aku ngono.
Gini kuwi to. Kene panggang ngiling kono. Wah, gendul. Kita saya nganu, drama kumbara iki. Apa grek iki penak ta iki wae lho. Ngiri lha iki. Ada sak
Jalan. Oh!
Wes Mas Sos. Rasanya gendul malah nyantel. Kena cicit-cicit enggak, Bang? Pemenang neng dini siapa kaya sing mau neng alas kaya.
Oh.
Bibik malah rene delok kae lho. Yeah.
Kandele ra podo. Kowe lah ganteng noe. Sik sik. Oh, look. Look. Mantap. Look. Alis. Look. Ayolah nek tukang re padian. Eh. Look. Look. Gue loro tak agak. Isi lah non. Kita kawan nang kawat ndek aku. Kita ketok dadi sipak. Eh ngerti pasang sini ya. Tengno. Ya tetekno tak usung rono pisan kono. Hey, hey, hey.